Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Zulfa Mazida Sabrina saking SD IT Darul Muttaqin kelas Kangsal. Wonten mriki kula badhe ngaturaken kekuitan irah-irahane sekolahku. Sekolahku panggonan anggonku golek ilmu. Sekolahku diwulang dening bapak ibu guru. Sekolahku sinau maca buku. Ing panggonan iki aku diajari supaya karo wong tuaku kudu bekti. Ing panggonan iki aku diajari marang konco ojo srei. Diparingi PR kanggo gladen, kanggo sang urip ing tenaing bebrayan. Aku percaya senajan abot kudu dilakoni, kabeh mau kanggo kepentingan pribadi. Karben ngesok dadi wong kang aji, miguna tumrap bangsa lan negeri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.